Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten. Para pangembating praja ingkang sinudarsana. Bapak, Ibu, para rawuh, kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Kasugengan rahmat saha berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah kajiwa kasarira dumateng para tamu ingkang minulya. Inggih awit saking kaparingipun Bapak Sujarwo sekalian. Kula kapitados nderekaken lampahing adicara pahargyan prasaja ing kalenggahan punika. Dene wigatosing sedya Bapak Sujarwo sekalian kersa mahargya putra panganten salimbit. Inggih punika Roro Ayu Intan Puspitasari, putrinipun Bapak Sujarwo kaliyan Ibu Namirah saha Nak Mas Bagas Agung Pambudi, putra kakungipun Bapak Sudarno kaliyan Ibu Astuti ingkang bidalem ing Desa Sumberjo. Awit saking pangestunipun para rawuh sedaya, putra kekalih sampun nindakaken akad nikah kanthi wilujeng. Para rawuh ingkang minulya, keparengan kula ngaturaken reroncening adicara ingkang sampun rinancang dening keluarga. Kaping 1 pambuka, kaping 2 atur pambaharja saking keluarga, kaping 3 paring sabda saking keluarga penganten kakung, kaping 1 atur pangandika saking keluarga penganten putri, kaping gangsal sabda tama utawi ular-ular, lan kaping 6 inggih punika panutup. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, minangka pambukaning pahargya menika sumangga kula dherekaken sesarengan maos basmalah. Dene para rawuh ingkang ngrasuk agami sanes, kula sumanggaaken minurut kapidatosanipun piyambak-piyambak. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun mbok bilih wonten sawetawis kekirangan ingkang nedahaken kirang renaning penggalih. Awit saking kathah kiranging atur, kula namung saged nyuwun agunging pangeksan. Ing wasana mugi kepareng handumugengaken lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sarta panutup atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.